warahmatullahi wabarakatuh. Ger anak-anakku lengkang kula tersenani, kelas gangsal Amr, kelas gangsal Ubay, kelas gangsal Bilal, lan kelas gangsal Anas. Alhamdulillah wa syukurillah, kita sakit kepanggih malih kalian Pak Yanto wonten ing pasinaon kebudayaan Jawa. Nah, wonten ing kalau dalam menika Pak Yanto badhe caos materi babagan tari utawi beksan tradisi. Nah, kaya nopo kok pun wastani beksan tradisi sanes beksan modern utawi beksan kreasi baru. Amargi beksan menika kagungan utawa gadah paugeran baku inggih menika paugeran tradisi. Nah, tentunipun paugeran menika saking tradisi kraton Ngayogyakarta Hadiningrat kalian tradisi kraton Surakarta Hadiningrat. Nggih. Nah, saderipun kita mlebet wonten materi, lare-lare mestinipun kedah pemanasan rumiyin. Nggih, kedah pemanasan rumiyin supados badanipun lentur. Badanipun lentur mboten gampang keseleo utawi kecetit. Monggo diperiksani pemanasanipun. Nah, kagem pemanasan supados badan kita lentur, monggo pemanasan menika dipun tirakaken nggih. Monggo. Setunggal kalih tiga sekawan gangsal enam pitu walu. Setunggal kali tiga sekawan gangsal enam pitu walu bagian suku. Setunggal kali tiga sekawan gangsal enam pitu walu. Setunggal kali tiga sekawan gangsal enam pitu walu bagian jogo kalian sirah. Setunggal kali tiga sekawan gangsal enam pitu walu. Setunggal kali tiga sekawan gangsal enam pitu walu. Setunggal kali tiga sekawan gangsal enam pitu walu. Nah, gerakan pemanasan menika sakit dipun wangsul-wangsul kaping tiga menopo kaping sekawan. Nggih, sakit dipun wangsul piyambak. Monggo sugeng hangayai tugas. Nah, saat menika kita badhe mlebet wonten materi baku tari tradisional. Nggih. Ingkang baken menika ingkang baku inggih babagan gerakan asta utawa driji. Nggih, wonten kalau dan menika Pak Yanto badhe nyaosi 6 utawi nggih 6 model gerakan saking driji. Nomor setunggal dipun periksani, kalian dipun wastani menika naminipun nyiring. Saking ngajeng atas mengaten, saking siring atas mengaten. Nggih, dipun periksani naminipun nyiring. Ingat ngomong kali naminipun bentukipun atas mengaten naminipun ngerayung. Menika istilah saking Surakarta ngerayung, menawi istilah saking Ngayogyakarta ngeruji. Sami geranipun. Nggih, ngerayung. Dipun periksani ngerayung. Kula wangsuli nomor setunggal ngiring. Nomor kali ngerayung. Lajeng nomor tiga ngepel. Bentukipun watah ngepel kados mekaten menika. Ngepelipun tari beksan kados mekaten. Nggih. Nomor tiga lajeng nomor sekawan sasampunipun ngepel wonten bentuk driji nyempurit. Kados bentukipun saking menika anggenipun mendhet. Nggih. Jempol kalian driji panunggul dipun tepungaken. Nah,
ngeten niko. Dadosipun nyempurin. Dipriksani saya ngajeng, pun periksani saking samping. Kados mekaten. Nggih, kula wangsuli malih. Nomor setunggal nyitre. Nomor kali ngerayu. Nomor tiga ngepel. Nomor sekawan nyempurit. Nggih, kula tambah malih. Nomor gansal menika gampil. Nah, menika pun mastani boyo mangap. Nggih, kados kados tutup boyo, nggih. Menika J. Boyo mangap. Menika ingkang gansal, ajeng ingkang pungkasan bentuk sembah utawi nyembah, sembahan. Ngaten menika sikapipun, drijinipun dados tunggal. Nggih. Cetok. Nggih, kula wangsuli sepisan malih. Nomor setunggal kali tiga sekawan gansal enam. Nggih, sampun cetok. Nah, biar anak-anakku sing tak tresnani, wujud keenam bentuk driji ki mau ayo padha diobahke. Nggih, kanthi hitungan 1 tekan 8. Coba dipriksani, mengko diobahke bareng-bareng. Ingkang nomor setunggal ngidring, nggih. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sing kaping pindho ngerayu. Nggih, diobahke 1 2 3 4 5 6 7 8. Sing kaping telu ngepet. 1 2 3 4 5 6 7 8. Gerakan kaping papat utawa bentuk driji kaping papat ya kuwi nyempurit. Nggih, diobahke 1 loro telu papat limo enam pitu wolu. Nah, bentuk driji kaping limo ya kuwi boyo mangap. Nggih, gerakane cukup kaya mangkene wae. 1 2 3 4 5 6 7 8. Nah. Nah, hingga pungkasan yoki bentuk sembahan, bentuk driji sembahan. Gerakannya cukup gampang wae. Ya coba diperiksani. Setunggal kali tiga sekawan gansal enam pintu walu. Nah, mekaten nggih gerakan driji setunggal ngantos enam. Nggih, monggo dipraktekaken wonten dalem banjur menawi sampun rampung dikintun utawi dikirim wonten classroom. Mekaten nggih, sugeng hanggayahi tugas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.